Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nabbi ibadini anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Istaghalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajilun qala tawjal inna nubashshiruka bi ghulamin alim qala abasyartumuni ala ammassaniyal kibaru fabima tubashshirun qalu basyarnaka bil haqqi fala takum minal qanitin qala wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun wa nabbihum lan nyritakno sira Muhammad menghikayahno sira kaumaka ing kaum sira kowe crita andoi fi Ibrahim saking tamu-tamune Nabi Ibrahim wa hum mutawi do Ibrahim wa hum taydu tamu-tamune Nabi Ibrahim ku isna asyara iku 12 au asratun to 10 aw salah satun to 3 minhum kan kabeh Jibril te malaikat Jibril. Istafalu nalikane manjing sapa para malaikat alihi ngatasi Ibrahim. Faqalu mongko padha ngucap sapa para malaikat salaman ing pengucap salaman. Kalau disebut salam. Hadal labdo tegese ngucap ing iki lafaz. Kala jawab sapa Nabi Ibrahim lama arodo. Sumangsane nawakno sapa Nabi Ibrahim alaihi ing ngatasi duyuh tamu-tamune wau ditawani al-aqla ing daharan. Bareng ditawani daharan falam yakulu mongko ora kersa dahar sapa para malaikat. Nabi Ibrahim ngendikan inna minkum wajilun. Inna sak temne kita ing sira kabeh wajiluna iku wedi kabeh. Khaifuna tegese wedi kabeh. Kalu padha jawab sapa para malaikat la taujal aja wedi sira. Tegese aja wedi sira. Inna sak temne kita rusul rabbika iku utusan pangeran sira. Nubasyiruka ngekei bebungah kita ka ing panjenengan bihulamin kelawan bakal lahire anak. Bihulamin klan bakal lahire anak alimin alim. Di ilmen tegese duweni ilmu kathirin ingkang akeh. Dua te hulam ku Ishaq nabi Ishaq kama kaya dene perkara dikira kang disebut apa makama keterangan dikira kang disebut apa ma fi hudin ing dalam surat Hud. Kala jawab sapa Nabi Ibrahim abbas syartumuni atau bebungah sira kabeh ing ingsun kowe bebungah bil waladi kelawan berita anak ala ammatsaniyal kibaru khale sak temene ingsun iku gepok utawa mekenani ning ingsun apa al kibaru sifat ketuaan kerentakan halun te dawa ala ammatsaniyal kibaru dihak ma'amatihi sertane gepoke ketuaan utawa mekenanine al-kibru ketuaan al-kibaru ketuaan iya ya yo ing fabima tubasyiru fabima moko kelan perkara abi ayisen moko kelan dine perkara tubasyiruni bebungah sira kabeh ni ing ismu ta'ajjub utawi iki ku nerangno istifham ta'ajjub istifham sing kagum ya maksudnya rasa gawok rasa kaget ya kalau padha matur malaikat basyarna kabil haqqi basyarna bebunga ingsun ka ing sira bil haqqi kelan barang sing mesti bener mesti terjadine disidki tegese bener fala takun mongko aja ana sira iku menal qanitina setengah sanggung sing putus asa kabeh ail aisina tegese ingkang putus asa kabeh kok dawuh sapa Nabi Ibrahim wa may yaqnatu mir rahmati rabbi wa manutai sapa layak natu tegese ora putus asa dikasirunune kelan kasrenon layak nafat khida layak natu kados sira amasyura mir rahmati rabbih saking rahmate pangerane Allah ora ana sing putus asa sae Allah sapa ilad dalluna kecuali wong sesat ail kafiruna tegese wong kafir kala dawuh sapa Nabi Ibrahim fama khadbukum aihal mursalun sama mongko iku apa khadbukum tawi urusan sira kabeh. Sa'nukum tegese urusan sira kabeh ayyuhal mursalun he wong sing diutus. Kowe iku diurusan apa liyane masalah hubungan anak. Kalu padha matur sapa malaikat
inna ursilna ila qaumin mujrimin. Inna sak kita ursilna iku den utus kita. Ila qaumin maring kaum mujrimina kang dosa kabeh. Maknane kafirina ingkang kafir kabeh. Ae kaum Lutin tegese Nabi Lut. Kita diutus ning kaum Nabi Lut li ihlakihim krana memusnahkan kaum Nabi Lut. Illa ala Lutin kecuali keluargane Nabi Lut. Nak keluargane Nabi Lut inna sak temne kita lamunat jurum iku nyelametno kabeh ing keluargane Nabi Lut ajmaina halis kabehane kabeh. Mergo li imanihim krana imane keluargane Nabi Lut. Tapi ilam ro'atahu kecuali garwane Nabi Lut. Qadarna nedir kita innaha sak temene imro'atu. Iku laminal ghafirina setengah saking wong sing kesiksa kabeh. Ail bakina tegese ingkang karek kabeh fil azab ing dalem siksa. Likufriha krana kekafirane imro'ati Lutin. Falamma ja'a mong semangsane teko ala Lutin ing keluargane Nabi Lut, Lutin keluargane Nabi Lut, sapa al-mursaluna pira-pira malaikat sing diutus. Kala dawuh sapa Nabi Lut lagu maring para malaikat innakum qaumun mungkarun. Innakum sak temne sira kaum menika kaum mungkarun kang ora den kenal kabeh. Mungkarun iku kaum sing ra dikenal kabeh. La arifu tegese ora ngerti ingsun kum ing sira kabeh. Kalau padha sapa malaikat balcina balik teko kita ka ing panjenengan bima kelan perkara kanu kang ana sapa kaum muka. Kaum muka tegese kaum panjenengan ing dalem ayu yang taru mamang sapa kaum muka. Yang sempurna tegese padha mamang sapa kaum muka. Wa tema kanu yang taru pal adab iku terjadine siksa. Wa atena lan paring ingsun ka ing sira fil haqqi lan barang sing nyata wa inna lan sak temne kita ula sodikuna tine wong sing bener kabeh lina ing dalem pengucap kita. Mongko lunga sira bi ahlika kelawan gawa keluarga sira. Bikit ing siji masa, siji wektu menaleri saking wektu bengi. Watabi lan mlaku sira adbarahum ing guri-gurine kaum Makkah. Kowe nak mlaku ning gurine keluargamu. Imsi tegese lumira kalfalum ana ing gurine ahlaka. Kowe nak mlaku kok mburi sing keluargamu ndak kok ngarep. Wala yal tafit lan aja sampe melengak mingkum sira kabeh sapa ahadun wong suci. Kene apa ora oleh melengak ndelok guri li Allah ya supaya ora ngerti sapa ahad. Azimama ing dasate perkara utawa ing agunge perkara yang dilu kang tumurun apa ma bihim ing kaume Nabi Lut. Wamdu hai tutuk maru. Wamdu lan lumaku hai tutuk maru naskirane den perintah sira. La wa utawi matuk marun utawa barang utawa daerah sing diutus ke sana iku Asyam iku daerah Syam. Wa qadena lan mutus ingsun au khena tegese mahyana ingsun ilahi maring Nabi Lut zalikal amra ing mengkono-mengkono keputusan merusak kaum. Wa te keputusan ngene annada biroha ulas. Sak temene akibat sangka kelakuane kaum Nabi Lut iku maktuun iku terputus dihabisi musbihina ing wektu subuh utawa musbihina hale ing dalem wektu subuh halun ayatimu tegese dadi sempurna apa istiqaluhum pemusnahane ning kaum Nabi Lut memusnahkan kaum Nabi Lut ngentekno kaum Nabi Lut disobati ing dalem wektu esuk. Jalan teko sapa ahli Madinah sapa penduduk kota Madinah tu Sodom tegese penduduk Sodom. Wa te kaum Sodom iku kaum Lutin kaum Nabi Lut menan diarani Sodomi wong iki sejenis diarani napa Sodom niku kaum Nabi Lut. Lama biru semangsane den critani sapa ahli Madinah anafi baiti Lutin sak temene ing dalem omah. Murdan ana wong lanang ganteng-ganteng kisanan tur apik raine. Wahum te wong sing nom ganteng-ganteng ku al malaikatu para malaikat. Ketika roh kabar Nabi Lut ditamu ganteng-ganteng ya stabsyiruna padha seneng sapa ahli Madinah. Hal komaan krana seneng fi'il fahisati. Ing dalem berbat asusila cara sakniki sodomi utawi napa homoseksual. Bihim ing ahli Madinah. Kala dawuh sapa Nabi Lut innaha ula'i dhaifi. Innaha ula'i sak temene mengkono-mengkono kabeh iku dhaifi ku tamu ingsun. Fala tabdohu mongko aja mempermalukan sira kabeh ni ing ingsun. Watakulan sira kabeh Allah ing Allah. Wala tuhzuni lan aja nyusahno sira kabeh ni ing ingsun. Bikon dikum kelawan sejo sira kabeh iya gumyo ing tamu. Bisi alil fahsyati lan lakoni homoseksual bihim kelawan haula itu iki.
Kalu padha ngucap sapa kaum Nabi Lut awalan haka anil alamin. Awalam nan ana ta sranyegah kita ka ing sira Lut anil alamina saking tamu njaba. Pun marane anut kula mawon. Anil alamat saking tamu asing atau tamu njaba. Ai an idhofatihim tegese saking namokno wong njaba. Kala dawuh sapa Nabi Lut haula utahe mengkono-mengkono wadon sing ning desaku. Iku banati iku kaya anak-anak ingsun utawa banati iku padha karo anak ingsun. Soale maknane anu kula. Harulai ute mengkono-mengkono wadon sing ning desaku, perempuan-perempuan kampung atau perempuan-perempuan yo wedok kowe. Iku banati iku yo minangka anak wedok ingsun utawa kaya anak wedok ingsun. Kowe iku kok seneng padha lanang iki piye? Wong wedok ning kene yo akeh, mbok yo kawin anak-anak wedok ingsun. Maksudnya anak-anak sing kaya anakku. Maksudnya mboten anake Nabi Lut ya, Mbak. Ing kuntum lamun ana sira kabeh iku fa'ilina iku kepengin nglakoni sahabat sira kabeh. Matek sing perkara iduna kang ngarepno sira kabeh mingko nduk isyawati sanging nekani sahabat. Fatuzawijuhunna subhanallah. Mongko ngali kabeh guna ing banati. Kala dawuh sapa wa ta'ala la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. La demi umur sira Muhammad. Utawi dawuh la amruka kitabun kitab lin nabi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahaya tuka tegese demi sira Muhammad. Innahum satemene kaum Nabi Lut iku lafi sakratihim yakti ing dalam kegilaane kaum Nabi Lut. Edane kaum Nabi Lut. Ya ana padha ngalor ngidul sapa kaum Nabi Lut. Ya taro daduna tegese mider-mider sapa kaum Nabi Lut. Faqadat mongko ngalak hum ing kaum Nabi Lut apa bengokane malaikat Jibril. Sayhatu Jibril tegese bengokane malaikat Jibril musyrikina ing dalem wektu terbite matahari. Waqta syuruqi syamsi tegese ing dalem wektu metune srengenge. Fajal nama gawe sapa ingsun aliyaha ing sisi dhuwure bumi Nabi Lut. Kurahum tegese sisi dhuwure bumi kampung ning. Tak gawe sapilaha ing dadi sisi ngisor pokoke diwalik sing ning dhuwur diwalik dadi kok ngisor. Bi an rafa'aha gambare arep yen to ngangkat ha ing bumi sapa Jibril. Ila sama maring langit. Wa asqataha lan nyeblokno sapa ing bumi Nabi Lut utawa pura kaum Lut. Maklubatan khalidin walik ilal ardi maring bumi. Wa amtorna lan ngekeki udan ingsun alih ngatasi Nabi Lut hijaran kaum Nabi Lut hijaratan ing watu min sijilin sangking roko sijil. Tinen tegese lemah sufiqa kang den masak apa tin binari kelan geni. Nabi dari kata temleng dalam mengkono-mengkono panggunaan nabi dari kalimat kurila ayat ini dadi ayat. Dilalaten tegese pira-pira petunjuk ala wahdaniyati illahi ta'ala ing dalem Allah ta'ala. Lil mutawasimina kedue pira-pira wong sing gelem angen-angen. Ailin nadirina tegese wong sing angen-angen al mu'tabirina kang gelem mikir kabeh. Wa inna halan sak temne perkampunane Nabi Lut, pura kaum Lut tegese perkampunane kaum Nabi Lut kula bisa bilin. Yaktina ana ing dalam jalan mukimin kang ditori ki Quraisy tegese dalane wong Quraisy ila sami maring sam. Lamtan dari ora ilang apa ikilah sabil. Apa layak tabiruna ora gelem itibar sapa wong kafir Mekah bihim lan kaum Nabi Lut. Inna fi dzalika sak temne iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat nek dadi ayat ta ibrotan nek dadi napa teladan lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Wa innan sine kelakuan mukhaffafatun inna sak temne kelakuan kana ana sapa ashabul ekati sapa penduduk ai. Iya tekan aran aika hoidotu sajarin iku rimbune pepohonan bikur bimat yana ana ing parke kawasan Madyan. Wahum ta aikai ku kaum mukmin iku kaum Nabi Syuaib. Wong aikai la dolimina yektine dolem kabeh bitakdzibi sebab oleh ngorono kaum aika Syuaib kan ing Nabi Syuaib. Fana mongko nyiksa sapa ingsun pinggul saking kaum Nabi Syuaib. Bi an ahlakna gum gambare arep yen tong rusak sapa ingsun gum ing kaum Nabi Syuaib. Bisyatil hari kelan bangete panas. Wa inna gumalan sak temne kaum Nabi Lut lan ashabul aika kura kaum Lutin wal aika la bi imamin. Tine ana ing dalam dalan thoriken tegese dalan mubin ingkang jelas wadih ingkang jelas. Apalah tak tabiruna ora ngambil teladan sira kabeh bihim ing kabeh nduk wau kaum Nabi Lut ya ahla Makkah ing penduduk Makkah. Walaupun kadang teman-teman gorono sapa ashabul hijri sapa penduduk hijr.
Utai kang aran Wadin iku nama lembah, nama jurang benal Madinah di antarane kota Madinah wa Syam lan Syam. Wa hum utawi ashabul hijri ku Samud kaum Samud. Gorono alina ing wong kang den utus bitakdzibihim sebab oleh gorono ashabul hijri sholihan ing nabi saleh. Li annahu takdzibun li baqir rusul. Li annahu ana sak temne takdzibu sholihin, li anna takdziba sholihin iku padha karo takdzibun gorono li baqir rusul maring sekerine pira-pira rusul. Listirokihim krono sekula para rusul fil maji ing dalam teko tauhid iklan tauhid. Wa atena lan paring sapa ingsun huming ashabul hijri ayatina ing pira-pira ayat ingsun finaqoti ing dalam masalah subhanallah ing dalam masalah unta. Fakanu mongko ana sapa penduduk kaum Nabi Saleh anha sange nakoi muridina utawa anha sange ayat muridina iku mengko kabeh. Ayat tafakkaruna ora mikir sapa kabeh fiha ing dalam ayat. Wa kanu lan ana sapa penduduk kaum saleh iku yang kituna padha memahat natah nim. Maksud sapa kaum Nabi Saleh minal jibal ing pira-pira gunung. Dipahat buyutan ingkang dadi pira-pira omah aminina ingkang sentosa kabeh. Faqudan mongko ngalap ing wong akeh apa satu apa bledek utawi gemuruh swara gempa mustihina ing dalem wektu esuk waktu sobahi tegese ing dalem wektu esuk. Fama adna mongko ora nyemugeno sange wong akeh apa alazab fama adna mongko ora iso nolak dapat kira iso nolak anhum sange wong akeh alazab ing siksa. Apa ma perkara kanu kang ana sapa ngibuna iku nglakoni sapa ngakeh min bina ikusun saking bangun pira-pira benteng wa jamil amwali lan ngumpul pira-pira dina. Wa ma khalaqna lan ora gawe samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Wa ma lan perkara bena huma kang ing dalam antarane samawat lan ardh. Ora tak gawe ilal bihaqi kecuali kelawan hak. Wa inna sa'atalan sak temne kiamat kula atiyatun ing sine teko lama halata lan mesti. Faijaza mongko den wales sapa kulo ahadin utawa faijazi mongko males sapa Allah taala ahadin ing saben-saben wong suci bi amali iklan amale kuli ahadin fasfahis safhal jamil fasfah mongko nyepura Muhammad Muhammad kowe nyepura angkau mika sanging kaum sira as-safhal jamil kelawan sepuranan sing apik ai a'rid tegese mengo Muhammad garno sira Muhammad andum sanging kaum mika Iradun klan minggu tenan la jaza akang ora ana kekagetan iku mujud fihi ing dalem irad. Wa hadza utawi iki mansukhun fi ayat isaf lan ayat perang. Inna rabbaka sak temene pangeran sira wa ya rabbuka iku al-khallaqu iku zat sing akeh oleh gawe likuli sein maring saben-saben perkara. Amutut ingkang pirsa dikuli sein lan saben-saben perkara. Puniki kula terang nggih. Kaum Nabi Lut niku gak penyakit sodomi itu wong lanang nekani wong napa? Lanang. Niku teng daerah Sodom. Niku teritoriale ke kawasan Libanon. Terus kaum Nabi Hud niku sing sakniki Yaman. Terus kaum Nabi Hud niku sing sakniki dados napa? Yaman. Mulane ana kale Nabi sinten? Hud. Terus Son'a itu termasuk kota teng Yaman. Niku zaman Rasulullah sering nyebut Son'a. Terus di ibu kota Yaman wonten namine kota Ahqaf. Nggih, sebagian Quran rangno kaum Nabi Hud it anggara qaumahum bil Ahqaf. Kok sakniki derek budi Yaman. Derek budi Yaman. Lah Ka'bah niku ada sisi sing darani rukun mani. Darani rukun napa? Yaman. Itu karena mengarah ke arah napa? Yaman. Jadi blingirane Ka'bah niku wonten rukun Syami, rukun Iraqi, terus wonten rukun napa? Yamani. Itu menunjuk geografis tanah-tanah bersejarah sing dihuni para napa? Nabi. Kalau terang geografis. Sebab niku kafir Mekah dielingno pangeran apa kowe ra mikir karena geografis ini satu wilayah sing sering dilewati kafir napa? Mekah. Nah, dagangan teng Libanon utawi Syria ngantos Palestina itu riyen nami danten Libanon, Syria napa Palestina. Nah, diku tembiku di antara kawasan niku wonten Sodom, wonten Kanaan, terus teng Irak, internal Irak wonten Babylon. Itu sebagian ulama dereng Babylon sakniki niku sing sakniki Tigris. Napa? Tigris. Mulane Irak niku mulai riyen gone wong nakal. Ku Babylon kota santet, kota apa? Santet. Niku kula nate belajar ilmu santet.
Penting kulon kiai tetap belajar, orang arahnya antet biar antet itu dosa. Niku teng Babylon niku. Dan saya pernah mengkonfirmasi ini pada Anda takoi. Itu teng kitab Ibnu Katsir. Ini bersama ngertos di peta. Teng kitab Ibnu Katsir itu ada satu sanad yang murid, tapi ingki tok hanya sampai Aisyah. Jadi tidak sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hanya sampai Aisyah. Aku dipercaya konteks sampai kok terus penyiloro gitu ini kalau cerita Babylon itu kota santet. Mau ben sampean romo do Nabi Soleh do nopo. Niku seorang putri ya, wong wedok niku bojone ilang. Bojone nopo? Ilang rai. Yo ora diculik wong sugih kan gak menarik to. Diculik ora anak sugih. Niku melarat. Dadi mboten diculik mboten busan mboten jeneng. Lah niku diculik dene konsultasi di paranormal. Niki cerita tentang Ibnu Katsir. Teng paranormal disarano si cah wedok niku kon nguyuh. Cara wong Jawa kon nguyuh merkangkang ning gone tanur. Tanur niku napa cara iki pawon kok sing godhog banyu lho. Napa? Kluweng. Ya sanad Mustafa ana. Niku bareng wis nguyuh niku terus masuk teng alam gaib. Ngangge mantra-mantra tertentu. Bareng teng alam gaib ngerti bojone lan wong-wong mati ning tanggane iku diberbudak teng alam gaib. Ketemu bojone. Mereka nggih wonten semacam sistem kerajaan di Babylon niku kerajaan Harut wa Marut niku. Wa mayu alimani min hadits hatta yaqula inna ma nahnu bisatun fala napa. Sebab niku tenggene ayat tapi sama santet niku muntek. Mergo sakniki kiyaine ya ora mandi dukune mboten napa. Lho kula nyaran kiai itu kabeh wong crito, Gus. Umume wong latihan kiai kan disantet niku kok kale tuwa. Gus latihan kiai nek menawa dijajal wong santet cangkemmu. Kalau nganti saya ora tau maca donga tolak santet, mergo dukune santet wis doyan rokok dhuwit, lagi ini doyan rokok doyan dhuwit, tak pikir padha ra mandine, paham. Lho nyebul dong iso mlayu butuh mandi, lho iku ya angel, paham. Lah sing cerdas ya. Artinya mau iso mlayu misalnya terus alamate gak akurat kan ya ora tuh. Nah, sampai di bukti mesti. Walhasil itu tuh ada perbudakan. Tapi sampean nojo terus niat-niatno mitos-mitos lor itu kula muka dimai lho ngene. Niki cerita teng kita. Termasuk ketemu suami lagi berbudak di situ. Ya sudah gitu terus. Untuk kembali juga ada. Lalu yang paling aneh niku di situ itu merupakan satu perkampungan. Nak wong nang apa tunas kelapa ning bibit kelapa nggih napa namanya iki kelapane niku. Niku nak ditandur ki langsung wah, nandur jagung ki langsung napa? Wah, pokoknya segalanya instan. Jadi satu perkampungan yang instan. Di situ ada perbudakan. Bon, setelah itu dia kembali lagi dalam keadaan sadar, suaminya ya tetap tidak kembali. Terus dia dengar-dengar ilmu itu sudah ditutup. Jadi di alam situ digunjingan. Tapi ilmu saya ini macet. Jadi ilmu santet ngene iki macet. Kerajaan kita wis napa? Macet. Iku wis tutup. Mergo rajane iki sing tukang sekti iki rupa-rupane iblis dibahas nih. Mari beliau kalah mbek wong anyar ning Mekah jenenge Muhammad. Wong ono didiskusikan bahwa kerajaan itu tutup perkara wong jenenge napa? Muhammad. Akhirnya saya sapa Muhammad kok kondang tenan iso nutup apa? Kerajaan napa? Jadi tenan iki. Penasaran deh nanti. Setelah kembali lagi ke alam nyata niku golek jenenge Muhammad wong Arab iso dia berjalan dari Irak menuju putih Mekah. Karena sudah di akhir-akhir tentu menuju Medina. Pas dugi Medina, niku Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menapa wafat. Terus dia yang ketemu Aisyah, terus menceritakan kejadian itu. Ya, kejadian. Nah itu Ibnu Katsir sebagai mufassir yang ahli hadis ini, kan sing lanang diculik ilang, nggih, sing lanang diculik napa? Ilang. Sebab niku Ibnu Katsir meyakini ciri utama santet niku memisahkan suami dan istri. Malah disebut faya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa wali. Ini sampean nah ayat iku ben roh karepe. Kenapa ilmu santet ning gone ayat iku diterangno ciri khas faya ta'allamuna ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa wali. Iku pertama santet dipraktekno nyolong
Apa nyolong bojo terus ning kono kerajaan wong wedok digo gigulo ya apa menapa? Alam. Benar ngono karena dicolong kok. Kok gak menarik. Mergo mitos-mitos iku sing dicolong ganteng-ganteng raja-raja. Mergo nyolong wong kere rugi gitu. Dan itu ada memang kerajaan itu siap tutup. Jadi niku si wong wedok niku menangi persiapan kebangkrutane kerajaan. Dan itu sama kalian ten surat jin wa anna lamasnas sama afawajadnaha muliat harosan syadidan wa syuruba wa anna kunna naq'udu minha maqaidalis sama. Tapi famay yastamil ana yajid lahu syihab rasul. Wa anna kunna dulu kita kata kelompok jin dulu kita dulu kunna itu dulu. Dulu kita itu punya teropong di langit, punya tempat di langit. Wa anna kunna naq'udu minha maqaidalis sama. Jadi dulu kita ini punya satelit, punya apa itu basis, punya tempat di langit. Tapi sekarang semenjak Nabi Muhammad lahir, tempat-tempat itu dihancurkan oleh malaikat lewat lintang-lintang sing penghan. Mulane ketika teropong-teropongnya setan sing teropong Roh Mahfud dihancurkan oleh perbintangan niku, terus setan nggih pengumuman. Cek ning bumi terjadi apa? Nah, niki Isra Mi'raj tanpa bayar gini Isra Mi'raj tak niati Mi'raj. Mboten niki. Akhirnya semua setan dikerahkan di seluruh dunia. Dan itu terus ketemu Rasulullah pas ngimami sholat binaklin bidati asfan. Lalu bidati usfan. Ternyata kan Nabi sholat. Wah terus dari hadza sayun qad hadasa. Ya wong iki sing marai langit rubah. Istilah dari Kanjeng Nabi itu sistem persejinan itu, sistem jin dan sistem setan runtuh. Mulane kudune umat Nabi wis ra kena. Dene kena iki mergo dagem mirip napa kanca napa kati napa kena napa? Kena alam napa? Jin. Lha kula niku kiai nggih kenal jin. Dadi jin itu biasa. Sebenarnya kalau di dunia kiai itu banyak kiai di khatam jin. Wong kula nyarani kiai itu salat di makmum jin. Sampeyan mari rapati kiai, rapati roh alam-alam itu. Mulan sampeyan wangel, durang ilmu nabi ora mlebu, durang alam jin napa? Kowe repot. Tapi dan saya ini cerita, alam yang di luar kita itu masih banyak. Termasuk antar orang alim tuh ngerti, ciri utama wong alim pun nak sing ngaji ra wong manusa, tapi kelompok napa? Biasa di dunia kiai itu biasa sekali dan nyata. Wong kula niki cerita tenan nih, kula wani sumpah niku nyata karena ibu saya itu orang lugu. Saya pertama ngiyai bapak wafat itu ibu itu punya tamu putri 2. Itu biasa jenengan biasa bertamu pergi mondok. Itu ya siang-siang jam 11 siang itu ibu nemuin ya mau disugoi teh terus hilang. Itu ya siang-siang. Ibu rutin. Bapak mau ditamu jin biasa lah saiki kuwe wah saiki malah biasa kok. Mergo familiar dari kula kan. Artinya nak zaman bapak wae jine wis zaman aku kan tambah nopo. Itu memang begitu. Ini kula cerita. Nah, alam-alam begitu dulu itu pusat itu Babylon. Teng nopo? Karena Babylon itu lama-lama terkenal Baghdad terus jadi mitos jin Aladin itu kok nopo Bab. Mulane terus film ngremeni jin Aladin saka nopo? Baghdad. Iku pasti teng pundi babi. Sono lampu Aladin terus macam-macam. Terus kena iklan bisa korupsi berani berapa? Kena iklan siap berantas korupsi. Jin Aladin sekti iso berantas nopo korupsi. Tapi takokane berani berapa? Wah, doa. Iku mikir mitos itu kang budi. Abdul Qadir itu tiang Baghdad, tiang budi. Pertama latihan jadi wali itu yang ngadepi jin-jin prinsip. Malah ini Abdul Qadir pertama latihan jadi wali dites sampai jin-jin begundal wadin min waroti saron dit. Sing jari Jawa dari jin printil. Napa wadin min waroti napa saron dit. Malah tak kiai ora tau ketemu jin ora pati kiai. Mergo ora nguasai dunia napa jin. Nah, kula tahu mulan. Supaya kudu tahu bisa dulu. Tapi rasa jadi khatam, ada orang kayak ketok nganggur.
Itu Syabdul Qadir itu sempat ngusir jin teng Baghdad. Cara sakniki gawe MOU gak oleh nggodha umat e. Aku iku isin, aku cek urip kok ana wong kejinan. Aku iki lane bari Syabdul Qadir kabudut ada wong kejinan meneh mergo sing tukang jaga menapa. Begitu juga Rasulullah. Rasulullah niku urip teng Madinah, di gone jin. Jin sing begundal, sing nakal-nakal dipindah teng Jufah, dipindah teng napa? Teng Jufah. Niki cerita alam-alam gaib. Iku pusate niku teng Babylon teng Irak. Niku teng Sungai Tigris. Niku ngantos erane Saddam Hussein. Di luar teori-teori rasional kemiliteran itu orang Irak tuh percaya sekali sama hitung-hitungan nopo alam gaib, termasuk Saddam Hussein. Jadi orang Arab itu percaya paranormal itu masya Allah. Kok ngeri, orang Arab itu ngeri betul. Makanya Wahabi mati-matian menyerang yang klenek itu ya ono hikmah dalam hal ini. Mereka orang Arab itu kebablas oleh percaya klenek. Itu orang Jawa no, liwat wit gede amit bahagia belum boten ganggu. Wong wit itu kadang sini malah tersinggung. Ini enam celuk bah ora tersinggung. Jin gaul diceluk bah kan malah. Piye karepe diceluk bah lan jine jin nom tersinggung kowe ditak Tindak jenong di celuk nopo? Ngawur. Buat ini belum sih. Karena mitos-mitos begitu itu kuat. Ada alam jin, ada alam-alam di luar yang kasat mata. Kaum Nabi Soleh, itu nuntut Nabi Soleh, itu ngetokno alam gaib sing dalam terminologi paranormal. Gini ku teng alam gaib yono kuda, ono unta, kan. Lane cerita-cerita mitos Nyiro Kidul yo numpak napa jenenge kereta napa kencana nganggo jaran sing ngene-ngene. Iku yo mitose ki ngoten. Soleh kon buktekno nek ngono iku iso. Nabi Soleh nabi walhasil lewat mukjizat iso ngetokno unta kok watu gedhe sing dimitosno nggone napa kowe walhasil iso. Ini cerita ben sampeyan kok tahapane dadi nabi ku prosesnya. Barang Nabi Soleh iso ngetokno utawa watu gede, karena dalam khazanah ilmu klenik iku mungkin, tapi sing iso ngono iku mau dukun. Akhirnya Nabi Soleh malah nak ngono kuwi yo dukun. Ora iso dari goblok, iso dari napa? Dukun. Keton nak dari Nabi waduh mate. Bon, hasil cerita Nabi Gedon, Nabi kecewa keramat itu kok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umatnya Kanjeng Nabi nuntut Kanjeng Nabi mat, kowe iku nabi kok gak duwe sing spektakuler. Nabi Musa duwe tongkat, Nabi Soleh duwe unta. Kowe nabi ora duwe mukjizat. Nabi Muhammad sempat tertarik kepengin duwe mukjizat. Tapi Nabi gak di trauma. Nah, pangeran jadi pangeran aku suwe iku duwe napa? Trauma. Kanjeng Nabi dikandani, "Mas, aku iki pangeran." Jadi roh kabeh sejarah para iku rongono nabi tak kei mukjizat terus kaume dadi iman malah darani itu. Sakire Al-Qur'an wa ma mana ana an-nur silabil ayati illa an kadzdzaba bihal awal wa atayna samud dan naqata mubtam fadzalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Iku maknane wa ma mana ana an-nur silabil ayat. Aku iku pangeran. Gampang saja bikin mukjizat itu gampang wae, agar mukjizat itu gampang banget. Tapi aku itu trauma, agar mukjizat tak gawe, itu mesti dadekno kaum tetep. Buktine wa atena lan tahu maringe ingsun samuda ing kaum Samud. Wa atena samuda annakota ing unta sing mukjizat. Tak kei muksirotan hale dadi ayat, tapi badolamu jadi kampanye dari pangeran. Aku dari pangeran wis suwi, nabi tak kei mukjizat iku ra ndadekno mandi wong do napa? Iman. Nak ngono ora usah mukjizat. Ya padha nganti Nabi Lut. Malaikat Jibril, malaikat tukang nyiksa, tukang rusak dunya, iso malik bumi. Berhubung ganteng malah peti keloni mek umat Nabi sinten? Ora kurang ajar. Lah bojone Nabi Lut yo kurang ajar, ngerti nek umat homoseksual ditamungkan teng dikandang. Lalu Jibril mangkel. Nabi Lut keluargamu gawa kabeh. Selametno saka siksa, kecuali kita sinten bojomu. Jadi mergo sing bocor nek kenapa? Malaikat Jibril lebih mangkel bareng.
Karena kalau cerita dari malaikat gak ada nafsu, gak ada selera dari sopo, malaikat sing dendam ya sopo pirang. Ini gua zaman kita tidak dia kan dari guru ustaz, itu orang ngantuk. Malaikat itu ya mangkelan. Kenapa? Mangkel. Jadi aku cerita. Lah karena cerita kenabian itu saling geografis juga kawasan Mekah. Niku pangeran sering ngelingno, apa kamu tidak itibar, apa kamu tidak Nah, terus alam jin niku riyen dianggap satu makhluk yang di luar manusia. Ini rumah orang satu makhluk yang di luar manusia, termasuk kekuatan-kekuatan sihir, kekuatan. Terus lama-kelamaan ini rumah orang lama-kelamaan istilah jin teng Quran karena Nabi Muhammad Nabi akhir zaman. Ini rumah kata jin hanya menunjuk masdariyah. Ini ku janna ya junnu jinnan, janna ya junnu junudan, janna ya jininan jinninan. Sehingga sesuatu yang tertutup itu namanya jin. Misalnya kalau malam ya falam janna alaihil lail. Karena malam. Orang sing uteke gak waras niku jenenge majnun. Mergo makturul anak yang masih dalam kandungan disebut jin karena ndak kelihatan. Lah nak ngono jin itu maknanya orang kudu jin kelompok koyo jin Aladin, tapi apa saja yang tidak beran itu dikategorikan apa jin. Mulane iblis itu termasuk jin. Maknanya termasuk barang yang tidak kelihatan. Mulane tenggere surat Napa Isra niku fasajadu illa iblis kana minal jinni. Jadi karena ana sapa iblis iku minal jinni setengah saking barang sing ora ke paham ini sampeyan ngerti. Model lafaz-lafaz yang digunakan Al-Qur'an. Ini perlu sampean ketahui. Nah, terus Pak Quraisy Shihab ini Quran malih. Orang-orang modern itu tidak percaya jin, karena tidak pernah ketemu jin Aladin atau ketemu jin-jin yang aneh-aneh. Dukun oleh percaya jin tenar, itu kalau keris ceblok dari hadiah kombah sopo. Iki nopo sosro asin itu, kau wiridan kau wang. Kemudian tak ceblok dewi, ya mesti ceblok dewi nyebut. Masih waktu kondur itu ceblok nopo, wes kelopor, wae ceblok gitu ceblok, berhubung keris ceblok, mungkin tidak kok bayar yang penuhun, turun di penuhunnya rusak, ya mesti kerisnya nopo, ceblok. Tapi ini udah rewang, orang modern itu tidak percaya jin. Makanya kata Pak Quraisy Shihab, sungguh tidak adil karena mereka tidak melihat jin, kemudian menafikan cerita Quran tentang nopo. Sementara mereka percaya vitamin, padahal tidak melihat nopo. Sebenarnya orang itu sama-sama aja adil. Orang modern itu percaya pisang itu ngandung vitamin A. Mana vitamin A-nya? Ini jadi vitamin A ini. Tapi mereka percaya itu ada vitamin. Pemenang nak B kompleks itu vitamin 5 buku itu sampai pirang-pirang ini podora. Ngandel lah ya punya muni 5 itu karep-karep bangkono podora roh. Jadi kalau sampai orang modern terus ada yang ingkar. Nah ini pulau kenal saya berdele-dele memberi mukadimah. Saya ini sedang menyiapkan jawaban saat ditanya beberapa teman-teman yang di Mekah, yang ngaji di sana juga beberapa ulama sedang diresahkan. Penelitian modern yang di Son'a, di Ahqaf, di Sodom itu nganggep peristiwa perusakan itu ya kayak gempa biasa yang di Jogja mau beberapa negara. Jadi dianggap tidak ada kait-mengkait karena mereka mendustakan para nopo. Makanya kalau mau dibuka berdele-dele. Saya tuh sering ditanya, Gus kalau ada pertanyaan misalnya, kalau gempa zaman Nabi Hud, Nabi Soleh itu ya gempa kayak di Jogja, kayak di Aceh. Bukan gempa karena mereka mendustakan nopo Rasul. Gamane dianggap itu fenomena nopo. Terus itu jawabnya gimana? Kalau terang no. Cerita tentang nabi-nabi itu umatnya dirusak itu kalau bagi yang hafal Quran itu memang detail. Jadi perusahaan kaum Nabi Soleh dirusak itu bukan, tapi kelihatan mukjizat itu di sini. Misalnya Nabi Soleh ketika untane disembelih, fa'aqaruha, mereka nyembelih unta. Setelah disembelih Nabi Soleh wani ngendikan ngeten, faqala tamatta'u fi darikum salatata ayyam. Berhubung kowe nyembelih untaku, saiki iki tak urip kok karek 3 dina. Bariku mesti disiksa. Itu tidak mungkin kalau tidak mukjizat karena Nabi Soleh berani memastikan batire namung 3 dina.
Paham ya? Iku umpama kaya gempa biasa mesti padha ra ro wong sak pakare gempa ya kan. Melok dada bisa. Tapi boten, makanya ini pentingnya ngaji be wong alim ya. Semua cerita musibah di zaman Nabi itu informasinya dibocorkan Nabi dengan kepastian waktu. Dan itu tidak mungkin kalau tidak seorang rasul sing tok informasi kok Allah Subhanahu wa taala. Nabi soleh wani, fakolat, fa'akolura, fakolat tamat ta'u fidarikum salah tata nopo ayam. Kue berhubung beliau ontaku itu mesti disiksa. Batas waktu telung dino. Nabi soleh pede, zalika wa'dun ghairu makdzub. Iku mesti janji yang tidak mungkin. Begitu juga Nabi Lot, ini pentingnya ngaji. Nabi Lot yang ngotot. Nabi Lot wis ngumumno, berhubung kowe tetep sodomi, tetep homoseksual, sesuk kowe disiksa. Sajane Nabi Lot ora pati ro, sesuk pasti jam piro, jam 7 apa jam 8 ora pati ro. Bareng jam 3 cek tenang-tenang jare malaikat, inna mau idamu subuh. Sesuk maksude subuh, lek kowe jam apa? 3 nang cepet mlayu, inna mau idamu subuh. Mergo esuk maksude ra jam 7 tapi napa? Alaisat subuh dikorek. Saiki subuh wis pas. Ini yang nggak dipahami orang-orang Barat bahwa siksa yang neng nyaman neng Ahqaf neng Sodom, itu ora sekedar siksa ana gempa, tapi ada proses dialek yang menentukan batas waktu dan belum terjadi, belum. Dan itu tidak mungkin kalau tidak mau tidak. Mulane sampean sing hafal Quran atau sing ra hafal, nek ngaji ku ngambil wong alim. Dadi roh cerita kasmu. Kaya kanjeng Nabi mungkin nak Said Husain diwambungi ditangisi. Karena apa? Beliau itu pandange malaikat Jibril, pandange malaikat Israfil zaman itu. Aku tak tuhibbu ya Rasulullah. Kamu sangat mencintai Husain ya Rasulullah. Iya, saya sangat mencintai anak saya ini. Macam cucunya, kalau Nabi ngendikan hadza ibni. Terus kata saya, nak malaikat Jibril, tapi sayang, yaqtuluhu kaum. Anak ini nanti dibunuh kaum kamu. Walau kita tahu atur batavia, kena karep tak kayak lemah, sing dinggo mateni putum, tahu? Nanti kan Nabi itu ngendikan putu bui disahid. Tenan Nabi wafat, ada dinasti Ali kalah mbek Muawiyah. Ali nurono Said Husain, Muawiyah nurono Yazid. Era niku Yazid mateni sinten? Said sinten? Itu banyak sekali hadisnya Nabi yang seperti itu. Luwe parah meneh lalu sak mos parah tenan. Sayyidina Ali zaman Sugeng niku diwasiati Nabi, ya Ali, kamu harus merangi orang yang mengatasnamakan Islam tapi ngerusak napa? Si mahum at-taqlid, wonge senengane gundul. Yang ruku namnatin murukasahmi minar romiyah. Yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajiruhum. Senengane delok Quran tapi ra tau dijiwai. Lha iku titenane niku fi adudihi mislu sulmah dari kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan detail. Fi adudihi mislu sulmah. Tangane iku prudol nek kene iku ana mislu sulmah. Sulmah niku nak makna pornografine nak rugen pinter. Kaya putinge wong wedok paham. Apa kowe mari takok kowe sulmahe ra ro maknane, nek wis maknane guyu. Mislu tajil maka. Mohon hasil Sidina Ali perang nopo? Ben sampean roh sejarah. Ndak ben sampean yakin nak nabi ku untuk bocoran ke langit. Niki mboten urusan napa-napa. Kula niku demi tasdih li Rasulillah wa ali napa. Ben ora men mbok selawat tok ora karepe. Mbok selawati minjuk syafaat, selawat ya angop ae yo napa.